itu nyiptake koreografer luar biasa. Kamu goyang sendiri boleh, tapi mana kalau berpartner ngomong aku. Nek encokku kumat ki tanggung jawab lho, Pri. Salah tuwa ngene iki terus tuwa ya lagi laris kok. Sik aku pengen roh, Mbak Apri piye to? Jogetmu piye to? Iya. Kal. Yung. Ayo yo. Hey. Hey. Penake kok ngono kok. Gurune mesti luwih hot. Ayo. Sik aku tak nyiapkan energi dulu. Ayo, Abang. Ayo, Bang. Walah, Al-Fatihah. Apri. Rontok kabeh. Piye ta sapa ndene iki?